Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Ya alhamdulillah pemirsa, mak iki mang apa nek ngarani dolan ning bapangan pemirsa yo jalan-jalan karo anak lanang mbek anak wedok. Lah berhubung iki wis wancine sore, iki mang bar ndelok bebek dan segala macem. Delalah handi ki yo malah turu ora anu malah turu ya lho. Turu ringkuk. Turu wayah udan malah turu. Iki wis mulai menginjak jam pemirsa. Jam 3:30. Diki mau Mas Andi gak mau di video pemirsa yo. Jadi mae yo ngeyel pemirsa. Soalnya yo sepurane penggaweane mae kan yo golek gambar kaya ngono yo pemirsa. Tapi nek nuruti anak lanang ki gak entuk di video, serba gak entuk di video. Jadi mae bingung video apa kaya ngono. Sedangkan kesehariane mae kuwi mau cuma ngarit dan ngarit. Lah iki bocah turu ngringkuk pemirsa. Arep tak gugah kok ya udan. Tuh. Pules sekali. Turunnya kayak walang kadung pemirsa. Mak kena apa mak kok ning bapangan. Lah iki mau terus terang ya pemirsa. Mae rene iki yo enek sesuatu sing pengen ditakokno mae. Cuma piye yo nek dinalar ki yo gak masuk akal sih kok ngantek kaya ngono tok kok ngantek tok bapangan kaya ngono kasare ya pemirsa. Cuma ki mae ugong adol ugong trep nek urung tekok ngrawut apa piye lah istilahnya nek wong jaman biyen ki kan wong Jawa ki kan ya ngrawut terus nganyep terus mbah apa meneh nek wong Islam kan poso ya pemirsa. Cuma nek wong Jawa ki kan ana istilahnya nganyep ngebleng ngrawut wis kaya ngono lah pemirsa. Dadi ki mau mae takon salah sijine soalnya terus terang mae yo insyaallah pengen iki ben awake sehat terus sehat jasmani mbek rohanine ya pemirsa njupun jero pikirane kaya ngono pengen iki ya nglakoni sing ngrawut sing poso Senin Kemis kasare sing bulan Ramadan ngono kae pemirsa yo. Tapi ijek urung iso kabeh. Dadine ki mau urung mantep dadi mae tekok karo Mbah Paini. Lah iki pemirsa, iki terus terang iki sing jenenge Mbah Paini iki dulur wedok mae pemirsa yo sing rujuk. Dadi nek enek apa-apa masalah mae pikirane gak penak intine cara mono njaluk solusi apike piye lek kaya ngono. Terus terang yo saiki mae sing dijusuk kene pemirsa. Dadine mae iki mau wis takon-takon karo Mbah Paini. Intine ya wis dikeki solusi pemirsa mae. Dadi wis ayem. Iki kok karek ngenteni Mas Andi. Hah? Wonge turu. Heeh, turu pemirsa yo. Mae terus terang nek lah iki yo pemirsa kan sapa pemirsane mae nek apa mau intine ning bapangan yo wis kaya ngono ya pemirsa tak jelasno lah. Mak iki nek kadang nek mandeng Mbah Paini iki nek ngingeti eling mae pemirsa. Kok wong iki pikiran ki anggere sayem pikirane ya ayem, wong sing gawe pikiran susah ki yo pikirane dhewe. Ya kudu hati-hati.
Yo intine ngono mang. Sajane yo kene apa-apa pemirsa blas Pikiran kene. ora ayem ya diayem-ayem dhewe. Entar yo pikirane sapa sing ayem-ayem ra pikirane dhewe. Ora enek wong iso nambani rono-rono ki gak iso nek pikirane dhewe diayem-ayem dhewe. Wis intine yo kuwi wis ayem. Intine ilang lho, engko nek ra pikirane ayem, kuwi apa ora susah dhewe. Kaya ngono lah intine yo pemirsa. Dadi mak iki nek ngomong nek anu eling wis kaya ngene iki gak iso ngempet loroh-loroh kok yo metu dhewe. Makane mak kadang mak cengeng anu terus terang pemirsa gak iso. Mak bener galak, bener judes, bener mbah segala macem tapi intine mak iki atine gak tegonan yo gak isonan. Dadi nek pas kaya ngene iki Wis wis ayem wis kethok aku ki ayem. Ora usah iki ngresula ngene-ngene gak usah wong trae wong golek pangan sandang pangan ki kudu sing ayem, nek pikirane ayem. Wis sehat, wis amin, entuk amin. rezeki. Wis ngene ra wis lek anggere ayem pikire ra entuk rezeki. Terus nak Amin. ora ayem malah pikirane malah sapa sing ayem-ayem. Oke, wis ayem. Bener-bener pemirsa yo. Cuma yo piye Pokoke meh yo cara pemirsa. mono like ku yo nrimo kumang, ngeweki donga yo kumang. Anggere ayem Amin. pikire entuk rezeki. Wis ayem nek disandang dipangan iso cukup. Amin, amin. Amin. Pengen apa iso keturutan dongane sing like. Isane yo ngeweki donga tok. Amin. Wis ngono anggere wis nduduki ayem. Trae wong kuwi yo duwe dek. Dek pikiran kuwi yo duwe dek. Dek nak lanjut dek terus. Sing reh-reh sapa? Heeh, Ora gak ana sing enak iso yo ora pemirsa. reh. Godhek terus, ndredeg ora ana sing direreh. Oh ya gak iso. Mungkin dhewe wong tuwek lah ya duwe pikiran ora ayem. Ya dieling-elingno dhewe. Angger iso genah karo tunggal rumah tanggane genah rak sak anake rak iso genah. Amin. Amin. Wong wis tuwek ki ngono kuwi. Ya wong kabeh kuwi duwe ngene-ngene. Lah ngono rak wis ayem nang duwe pikiran aku dhewe ndek sore kuwi terus duwe pikiran aku terus langsung turu. Pikiranku gak ayem terus aku langsung turu. Ora ki langsung anu kuwi ngono. Awakku ra penak. Ngapa mijeti aku awak ra penak terus mapan itu. Wong awak ra penak, pikiran ra penak dienggo pijet. Berarti balekno wong. Kaya gak ngoten. Iku Dik, njaluk pijet. Oh, Aku bagus. sing aku nek sore iki kok gak ayem yo. Paling mau rasani kuwi-kuwi apa kene. Iya. Aku gak ayem tenan. Aku tur mapan Bu. Aku sakjane ape tak enteni manganan kuwi, tapi wis gak sabar aku nek mikirku yo ngono mang ndang kuwi ndang ketoke yo dirasakno piye yo Lek. Mabot ngono. Ndang roh ikune mau ndang ngono mang ngono. Jebule jaremu yo ngono mang. Aku ndemben ku ya tau ning, tau marik-marik yo. Pokoke sak seneng aku dhewe ngono. Marik-marik iki tak ati-ati. Wong sing wong seneng duwe ya wong kabeh rek seneng duwe. Iya. Seneng duwe, seneng usaha marik-marik duwe anak. Wong kabeh seneng nek usaha. Lah wong kaya wis duwe ya sik pengen pengen apa duwe nak usahane ora duwe piye. Kasih tak bungkel pikire. Intine wis cukup, ora cukup ya Lek ya. Iya lek wong seneng duwe. Cara ngono kurang butuhan sithik pikirane yo gak peteng genah. Duwe iki cek pengen iki Kaya duwe pikiran yo dek kuwi yo wong angger wong. Angger wong yo ngono kabeh. Angger pikirane gak genah ra. Ngono. Ape apa ki yo. Nah aku ngono wis salah. Wis akar-karuan nak aku ki. Wong kene yo wong mangi yo wong sedengan yo do golek-golek. Nak kepinter iso ngubungno. Tapi ketoke nganu Lek sapa mau ngene lho Lek. Kan pikirane ketoke ngene ya pemirsa, luwih penak ki penak ditunggoni Pak Mbok ya pemirsa walaupun intine
ora dikeki bondo akeh, ora dianu nek mbok pake isek kan Ayem. ayem soalnya ngobrol sak ngobrol curhat kaya ngono ki ana sing dijak omongan ngono pemirsa beda. Sengeni lah ra. Heeh. Ayem. Beda nek kaya main ini kan wis gak enek sumpak iki pemirsa terus terang. Di awak dipikir dhewe, dianu dhewe, dirasakno dhewe, kadang curhat yo curhat karo sapa, intine kan ngono ae le. Lane ora kaya nek ditunggoni Pak Mbok walaupun tukaran kasare yo tukaran, mbah piye disengeni diopo kan isek barbar terus iso ngobrol kaya ngono ae le. Lah nek kaya aku ngene iki ya pemirsa piye nek ra awake make dhewe sing iga-igo sing ngalah sing boh intine lah tukaran karo bojone intine ya kudu sing ngalah dhewe aja ngantek Iki wajar biasa tukaran bar aku yo jadi bojo dicampur gawe karo bojo terus kan ya apa elek kan Masalah omongan ki ora sadar. nanggung ngripat yo bojo gampang kan yo bojo Ya, pak yo angek mbok angek kecetok. tapi nek jenenge wong nek karo ya elek Ora iki aku. nek karo wong satron terah le. iya berarti ngono nek omonge nang wong ngene ibarate wis kena perkara Ya wis gak dadi. mlaku sama aku ibarate eneng apa disampluk ya awakmu dhewe sing Wong ki yo mikir iki yo mikir awake. Nak kudu tuku apa? Nak duwe dhuwit tuku. Angge pengen gelang 3 gram yo enek, ranting kene nak tuku patesan. Angge 4 gram yo enek, duwe 2 juta dienggo tuku yo enek. Ora mulai mangan wis Terus dhewe ngono-ngono gak enak awake lah yo ora diurusi. enak Wong metu ki nak bature macak terus dingeti ora macak ki. Wedak sithik-sithik lah yo marai apik. Ndang muni ning kene. Wong wis entuk dhuwit. Lah sing aku wong tuwek cek seneng macak. Sing wong enom kok ora seneng macak. Ora seneng macak ki kleru. Sing Klerune ngene, karo batur ki kalah bature putih-putih terusan kok ireng dhewe. Lho, lek penggawean ngarit karo ning omah ya beda ya pemirsa. Nek penggawean ngarit di iya ya Mbah yo. Bapak ini piye ki? Ning ora-ora lah nak metu kok menceret putih raine iku ya apik. Pemirsa, yo iki Urung sing gak tak senengi ki yo iki mesti angger make rene mesti sing dibahas ki ora gelem macak wedaan, lipenan, cuklekan, bengesan, mbah. Kadang mak iki mikir pemirsa bukannya gak gelem. Mak iki nek wedaan ki terus terang gatel. Terusan bengesan, ya wis bengesan ki padahal. Nek culekan lah wong awake iki lho ireng kaya dandang apa subluk, mosok dikon pedaan, ora malah luntur bolang klonteng. Lah aku nak tuwek cek metu cek. Wedak Karuan. ora wedak apik lah wedak kadutan kayak biasa. Lah awakmu gak ngarit lho, Nek. Beda ya, tukang pijet ya pemirsa ning omah. Ngarit Lah wong neh ngarit panas kok. ngarit ora iso babat suka. Panas pemirsa. Ora iso babat. kene enek Mumpung ning kene jerene nek gawean lho, iki lho mak wis rene. Gawean apa jeke iki, Mbah Kis? Mbak Bapak ini gawean apa? Iki ngamen pemirsa. Ampun iki. Ngobrol kuwi le. Ngopi apa? Ngopi karo ngobrol. Ngopi. Mana Nek nang kene Mbak wis. Sekatus. Kapan aku tak melok ameng? Kapan? Wis bak. Kene cekan. Walah gelem lek, anakku mumpung wis libur deh. Piro? Saocean piro saksakan? Nang ewok 80. Nek harian dino Satu. Oh ya padha enek ngono. Nara 80. Nek wong wedok ning kono 75. Nek wong lanang 100. Tapi gedang telu wis pulau. Oh. Iki ceritane make genten babal ape golek penggawean pemirsa yo. Ning omah nganggur iki kok Becak jagungnya bawah. iya, ojo jagung iki mang pake dipamiti tak sayang-sayang pemirsa tak cium tangan ki ngene. Oh gak usah muleh nginep ae jere kaya ngono pemirsa. Karo mangan ki ngono. Sing anake muni, "Emak mae, Pak iki asline ki pengen asline ki ngene, Mak. Sayang tapi gengsi ora gelem dudono ngono jere pemirsa. Tapi ketoke iki terah yo. Cuma iki kasare Pak iki
piye yo gengsi meneng-meneng tapi ngebol watu. Jadi angel ditebak. Melok ngamen ocek jagung pemirsa. Yo ditunggu engko nek enek ngamen ocek jagung. Wong tani gedang ada. Lah. Permeno ada. Lah iki pemirsa, Iki wis mateng. Mateng Loh. temelo ini. Banyak sekali. Enak-enakan. Panganane wong desa pemirsa. Yang tani ngaten iki, yang tani nggih Jawa. Ibarate terus wong kene sawah untuk telo kaya dijabut juga mam. Antar pari kena banjir, sekirane urip dipangan. Gak tumbas ya Le. Wong tani iki tumbas terus ya ibarate ya gak genah ya tandur dhewe tanah ngombo kanthi meno kanthi jagung bubur digo mam kunyanggang. Ndan jupuk. Lah pengen ku ya, Mbah. Lah iya kuwi. Oh serba punya sendiri. Saya panas kok Mbah, tetep Mbah. Review menyoke melupur pemirsa. Loh, yang mau ayo merapat. Merapat. Enak sabu ini makan. Makan sebelah meroki mangan menyok. Otot jadi daging sehat. Barokah, amin. Empok. Mak kok mantap. Mak kok lucu sekali Mak, pinter. Sopo iku Mak? Lagi bojone Mbah Paini. Ya iki Mbah Wati. Jawa tanemane menok. Wong tani. Loh, kok isih Mbah? Mbok takno kabeh cake. Yo iki Beyo, kok kakek nada? duwene telo. Adae rantang peresan santen wong tani. Beyo, mbok takno kabeh, Mbah. Lah kuwi dideplok terus dikei terwigu digoreng. Loh, direnyet Lek, terus dikei tepung. Jenenge jerene nganu, apa mehong. Doyan. Kucingku doyan. Kira wi telo godhog wi, biyuh mlupure masyaallah. Arek mileh. Sapa? Ya padha ae cah saiki yo. Lanjut pemirsa yo. Iki review Andi ora gelem. Mosok anu kabeh, kan. Ini pemirsa. Enak. Ini lho telo tani yo. Tani Telo pemirsa. Wah melupur banget. Iki telo sing sediluk anu kuwi ya, Lek. telo putih. Nek nggonku nek ngene telo pong. Monggo putih. Monggo pemirsa sedaya mawon. Sugatane wong Jawa, wong tani lho melupur. Ora langu pemirsa. Wong tak pengen. Wong tak pengen. Pengen ya pemirsa. Monggo pemirsa sing pengen-pengen. Iki larang ya pemirsa sing ning Hongkong, ning Taiwan, ning Mbah. Niki larang ya. Jadi sitok pirang dolan. Nek ning kampung njaluk tanggane wis diweki. Sak uwit ngono wis akeh pemirsa. Gethok tular, gentenan di sing enek. Iki tuku njaluk bangga ton. Mbake tongene. Iki nganu, Mbake tongene sargi. telo peh nek ngarani Lek. Telo Kalimantan. Mentek Cina. Telo Kalimantan ngendalene. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek nggonku gak muni Kalimantan iki Lek. Ela mentek Cina. Telo dolahe. Dolahe lamu. Anu sediluk wis kok. Heeh. Enjak Aku duwe tapi gak nang iki Lek. Kak lek kowe paling telo biasa kok telo sinten abang kok. Iya, abang. Abange. Iki tunggale banggal ning ngadeg kudu. Nggih, banggal. Mite iki rupane piye? kae lho. Gagange abang. Dene biyen jenenge mentek Cina. Nah, jenjet mentek. Lupure ngene iki diparutno klapa ya pemirsa. Kayak uyah walah wis mantep iki. Ora ngalami ngene iki telo mani iki kok kayak uyah kayak klopo. Wis ora aku.
Aku telur rambat tok ndek sore, tapi song pemirsa gagal aku. Nek Iki kan anu, Aduh. kok jarot. Lah yo buak le. Nang Enak. lho ketekang lho. Mau diratani kabeh ya pemirsa karuan sing wis kalong. Pemirsa iki sing isih utuh. Mantap. Pemirsa melupur banget. Siaran apa? Hah? Siaran apa? Kok dia nek siaran? Mau ninggal? Tentunya sampai. Aku mangan pentol yang bocah pocok kontol. Siapa? Aku Ndek apaan? demben. Sitok ilang. Aku turu batang tak nang dulu. Untuk ilang sitok mbah aku. Lah terus ning ndi ilange? Hah? Ilange ning ndi? Ndra kontol ya? Ya Allah melok kuntal. Heeh. Ndak katut kebuang. Terima kasih. Kok iso goleki remet-remet. Tiba enak. Pas turu ngono ki lho. Ayo tuku gowang loro aku. Wes. Siap kon aku. sunah kok teman sing apa Alhamdulillah. mantep wes enak jadi wontan iki tadi Saiki mah nek ora ada budal. Silakan sapa? Lah udan-udan yo lek. aku ngene yo aku mek telo ta antara Sejaluk sapa? aku dhewe Cuma sampe toko wih wong sing ngitan tak sebuti kabeh rek sing nang nandu lho. kita nek sebulan kuwi gue keluar sing utuh ya terus Sepatang wit. pertama dulu mau Iki kok Tegal Kidul ki lek. Kono lho kalian dikali sawah. Lah iya. Loh, Sawah ki gak dikali. kidul kono kowe nek rono. gue mantuku kok Oh. Walah sing andin Sat- kono, Sarpring. sampai ini ya Wo edak edak ning ngono. Wis, ki lho Ndik. Andi turu. Tapi wis wengi wis. Kok kudanan lho wis terang. Ini mulai perang lho. Yo. Iki pemirsa, dipangan dhisik godhokan telone. Ndik, Godhok tel. Mas Andi. mulai ora? Mas. Tangi. Iki lho godhokan telo. Wis mateng. Nanti lho. Wah, lupur kok Pemirsa, Mas Andi. Aku yo ngelik tok. Tangi turu mangan menyok pemirsa cawisane ning bapangan ki. Ning omah renek. Nanti wangi. Pemirsa, wis arep pamit muleh soalnya yo wis wengi. Ya alhamdulillah dikei rezeki yo tidak perlu ditolak yo pemirsa. Jerene rezeki apa nek ngarani? Barokah. Wis ora akeh lho. Iki lho mesal. Aku tak entak kenyang mentah. Duwe dhewe. Duwe dhewe. Oh, duwe dhewe pemirsa yo dadi yo mumpung dolan digawani wis apa nih? Wis tribokno kuwi. yo. Terima kasih Kates. Anu, apa nek ngerani? Ono lagi. Oh, Bali. Balik sih aku, Mbah. Mbah Kes, aku balik sih ya, Mbah. Assalamualaikum. Salam. Durene rene. Ora duwe jajah, ora duwe jajah. Aku rene wong tok. Ora aku durene rene. Ora duwe apa-apa. Ngalah kok wis teko. Tuh, sore pemirsa, suasanane ning desa Bapangan ki nek sore kaya ngene. Ki sakjane mbiyen mae mbiyen ki desane
diapit dalan pemirsa kiwa tengen ki dalan gede. Tuh. Kiwa tengen pemirsa sakjane berhubung pake ora gelem ning kene yo wis mae sing anut Hah? Ojekno pelali aku. Wes kok wae. Hah? Wes dene ta itu lagi. Engko kewengan. Ora. Meniki lho pemirsa. Meniki lho pemirsa nek metu karo mak iki kudu adil jere. Nek ndekne budale mak kudu mulih, nek mak mulih deke budale kaya ngono. Ya wis yo pemirsa engko dilanjut tekan omah. Ora.